Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke panggih kali Pak Indra melih teng semester 2. Pripun kabare lare-lare? Sehat nggih? Alhamdulillah, semoga kalian sehat selalu. Pagi hari ini kepanggih Pak Indra melih teng ulangan 1 tembang dolanan PJJ Bahasa Jawa kelas setunggal semester kalih tahun 2021. Saderenge Pak Indra nerangaken tentang bab tembang dolanan. Monggo bareng-bareng kalih Pak Indra ndonga membaca basmalah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung mawon ingkang Pak Indra mulai. Napa niku tembang dolanan? Tembang dolanan yaiku tembang gagrag anyar ora nganggo paugeran. Kaya tembang macapot kang ana guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Iku sing dinamake tembang dolanan. Monggo pirsani lare-lare enten contoh tembang dolanan. Ya. 1, 2, 3. 1, 2, 3 tangane sedeku rungokke bu guru menawa didangu 4 nuli 5 lungguh sing ditata aja padha sembrana munda ora bisa. Niku sing diarani tembang dolanan ya. Judule 1, 2, 3. Tegese tembang dolanan sing Pak Indra nyanyiake wau 1, 2, 3 tegesipun urutan angka. Sedeku tangane ing dhuwur meja menawa tegese Z, didangu tegese ditakoni 4 nuli 5 4 banjur 5 lungguhe anggone lungguh tata tegese rapi sembrono tegese ora tenanan mundhak tegese dadekake ora bisa tegese bodho ya niku tegese tembang sing Pak Indra nyanyake wau. Muga-muga anak-anakku ngertos nggih, mohon pendampingan kalih Bapak Ibu wali teng griya masing-masing. Gladhen siswa utawa contoh. Saiki tulisen tembung ing ngisor iki. 1 yen dipedhot S I J I digabung teng kotak 1. Saged mangke mirsani teng LKS Bahasa Jawi halaman 9. Niki namung contoh. Contoh niki tangan enten kotak terus niki kotak besar kangge diisi wonten teng LKS halaman 9. Lanjut gawe ukara. Gawe ukara iku nulis ukara carane ngrakit tembung. Mbaka tembung supaya dadi ukara ya. Carane ngrakit tulisan ya. Agar jadi sebuah ukara. Contoh loro. Tanganku ana loro. Asta kula wonten kalih ya. Loro tegesipun enten tanganku ana loro lan asta kula wonten kalih. Mangke dipirsani wonten LKS halaman 11. Kasimpulane inggih menika anak-anak saged ngerti tembang dolanan lan gawe ukara.
ya. Saderenge Pak Indra tutup, Pak Indra pesen kalih lare-lare tetap semangat, jaga kesehatan baik jasmani maupun rohani, tetap patuhi protokol kesehatan, jaga jarak, pakai masker, serta cuci tangan ya. Lan berdoa kalih Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi dipun paringi kelancaran lan ketemu kembali di pembelajaran boten PJJ. Sekap semanten Pak Indra Heri, terima kasih, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.